Ndono bunga-bunga yen binopong ulate soto mbelalak wajahnya esmu mancal esemelir napas madu wong ireng sinangga rukma
sumber Gatar water lindu bumi kunjing Waludo guntur ketuk Ngatos sumengklung nanggen kula nengga rawuh paduka Kanjeng Deoji lajeng cumadung dawuh sinuwun nadyan kula inggih cumadung dawuh sinuwun kula inggih cumadung dawuh sinuwun Patih Kala Kridaksa lan para wadya bala kabeh wae inggih kula lega rasane atiku bawane wis kelakon sing dadi sedyaku nggonku kepengin suwita ana ngersane Sang Prabu Duryudana wis tinampa karo Prabu Duryudana nanging aku kudu saguh dadi jagoning para Kurawa supaya nyernake sing dadi kliliping Kurawa ya kuwi para Pandhawa Patih mongko sejatine Pandhawa ki jane klebu dadi mungsuhku merga wong tuaku ya Sudarmaku Sarga Prabu Hamsaraja lan Prabu Dimbaka nalika semana sedasya dening para Pandhawa jaman ana lakon ya kuwi lakon Pandhawa ngadani sesaji Raja Soya nanging Pandhawa nalika semana ora tumindak dhewe para Pandhawa dipandhegani dening Ratu Ndwarawati lan Ratu Mandura luwih-luwih Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa manut critane ya Prabu Baladewa kuwi sing wis jalari paktine sedane Kanjeng Rama Prabu Hamsaraja inggih lajeng sambet rapetipun paduka Swita Sri Ngastina yo aku Swita ana ngersane Prabu Duryudana lan etok-etok dadi siswane Pendhita Durna aku mung pamrih supaya aku bisa ketemu karo Prabu Baladewa lah rak tenan iki mau aku sowan ana ngersane Prabu Duryudana sing jeneng Prabu Baladewa ya nekani ana ing pasewakan negara Ngastina banjur aku matur aku saguh dadi jagoning Kurawa nanging ana sranane ya kuwi alun-alun negara Ngastina kudu ditumbali Ratu Ulseseta utawa Ratu Bule. Mongko ratu sing bule iki ya Prabu Baladewa kuwi dheweke sajake krasa wusana Baladewa banjur nesu-nesu nantang karo aku. Ati iki wancine prayoga kanggo males wirang durung lega rasane ngatiku yen durung kelakon nguntapke nyawane Prabu Baladewa. Nggih. Lajeng keparengipun kados pundi sinuwun. Saka pandugaku iki Baladewa mesti ora ijen dawuhna kabeh wadyabala supaya tata-tata mangsa borong lehmu ngrampungi wadya balane Baladewa yen Baladewa sing maju mengko aku sing methuke. Nggih ngestakaken dawuh nyuwun pamit sinuwun rasih kesuwen wadyabala kabeh wae kebat mangkata. Manap dola
Ah. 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 Ayo Makaco. Ah. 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 Oh. As. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Aduh. Aduh, aduh. Wah. Ah. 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 As. Oh, ah. Ah. Oh. Ah. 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 Oh. Waduh. Ah. Oh. Ah. Is. Ah. As. Oh. Oh. Waduh. Ah. Oh. Ah. Ah. Iku oke banget tuh. Ah. Ah. Was. Ah. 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 Oh. Ah. Aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Ah. Oh. As. Oh. Wis. Ah, iki ora e. Ora iki kene. Kleru to? Awas. Mun. Ah. Nhúc nhas. Nhúc nhas, nhúc nhas. Ê. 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 Madang urung digading. Digading madang urung digading. Ê. Ê. Elisa teko urung Elisa digading. Ê. Ê. Ah. Seneng aku.
Eh. Wis entek. Baladewa Narpati Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira mring Dyah Banon Cinawi Duh Rama Prabu ngantos sumengklungen anggen kula nengga wonten sak jawining pagelaran negari Ngastina lan cumadung dawuh dene mboten kados padatan menika Rama Prabu rawuh wonten negari Ngastina kepareng nganti dhateng ingkang putra pun Wisata cumadung dawuh Rama Prabu Radal ingkang abdi kepatihan pun Pragata ugi nyadong dawuh adat ingkang sampun Gusti kula sinuwun Mandura menika menawi rawuh wonten negari Ngastina namung piyambakan. Kok niki nganti dhateng ingkang putra Raden Wisata. Kok ya tumben. Wah, jagat dewa Bathara Usara, Pragata. Nggih, wonten dawuh Rama nggih, wonten dawuh Kanjenge. Mulane panjenengan ingsun nganti putrane ingsun Wisata lan kowe Pragata. Aku sing krasa yen iki bakal ana parigawe merga nyatane aku kepengkok kahanan lakon sing elo-eloki. Nggih. Kok kadosipun bingung penggalipun sinuwun. Yo, merga nyatane aku ditanting yen besok tumapake perang Baratayuda. Baladewa ki bakal melu ngendi? Melu ndombani Kurawa apa ngronjongi Pandhawa. Wah, inggih neng kula pitados. Paduka sinuwun menika Nalendra ingkang ugemi berbudi bawaleksana. Yen iya ya iya, yen ora ya iya. Ya ora. Panjenengan mesti badhe madeg ing tengah-tengah. Madeg ing tengahing bebener. Mboten mbelani sinten-sinten. Leres napa mboten sinuwun? Bener. Kaya mangkono kuwi. Baladewa tetep madeg ing tengahing adil. Nanging iki mau ana dadang layani jujul anusuli. Merga ana tekaning Ratu Sabrang kang bakal ngajab sirnaning Baladewa. Ngakune Prabu Surya Gupala, ngaku yen kuwi turase Prabu Hamsaraja sing nalika semana ndak pateni jaman lakon Pandhawa ngadani Sajirajasaya. Wah, lha niku tedhak turuning tedhak turasing mungsuh mesti ajeng wales wirang. Bener mangkono. Mula kang saka kuwi Sata, mulane aku nganti kowe cah bagus wong tuamu ya Sudarmama arep diajab patine
kudune kowe wis tanggap Wisata. Nggih. Menawi ingkang nami Prabu Surya Gopala menika badhe ngajabilahi. Badhe males dhateng pejahipun tiyang sepuhipun sampun ngantos Kanjeng Rama ingkang badhe tumandang karya. Cekap ingkang putra pun Wisata Prabu Amsa sirna saking Rama Prabu. Upami turasipun boten trima anak mengsah kalian anak. Bagus. Sing tak karepke ya ngono kuwi, bagus. Tegese kowe wis tanggaping sasmita dadi anak Baladewa aja meringkus. Lan aja ngegungke dupeh Wisata ki anak ratu. Aja mung ngegungke dupeh dadi anake wong kondang. Aja dadi bocah sing ugungan munggah umpaan. Aja mung sumendhe marang wong tuwa, nanging kudu iso tangkar tumangkar, ngulir budi, ngasah kadewasan. Kudu iso mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Lan Wisata ingsun kekudang bisa taruna ngungkuli bapa. Tur maneh pun Rama pengen prisa anak Baladewa yen tumandang perang kepiye? Inggih, jer menika rinten dalu dawuh paduka ingkang kula tenggo Rama. Rasa nunggu dawuh kebat mangkata nanging sing praitna ati-ati. Pamit Kanjeng. Kepapak keprang guling mungsuh, kepapak bawatnya bentar, papakane ngaloga. Wah ladalah, iki sapa? Sing tak goleki Prabu Baladewa kok mani methuke aku. Sajae kisih Sentana Mandura. Ayo ngaku soe. Dasar kepara nyoto. Aku Raden Wisata putra Prabu Baladewa. Ayo prajurit gage ngaku wis apa? Ayo. Aku tumenggung Panigas Jangga. Wah. Kowe anake Prabu Baladewa yen ngono tak katutke dosane. Manuta tak tugel gulumu lapu-lapan sing dadi ucapmu. Ora gelem minggat tak utapke nyawamu babuh maju tibantangan pecah sirau Pandhawa tak ayoni Panigas Jangga.
sandak kowe. Oh. Joindra. Joindra. Sopo iki? Wisata aku. Wah, wisata. Yo, bali takon kowe sapa?
Aku Tumenggung Menak Jali Seto. Ayo di Prabu Baladra nyo Tamarana. Udah, Edian. Rasa kenalan. Awas le. Bapang winalik sandang Godhewa simbar jojo Wang Malang sudang nyogangsir wah ladalah Harcoko blai blis lanat podo jek-jekan iki sapa iki wah aku Patih Mandura Patih Praguta wis sapa? Aku ya Patih iki Patih Kala Kridaksa. Ayo padha-padha le Patih. Kowe saiki mungsu aku. Wah, maju rene, maju nek njaluk tak dugangi. Wah, tak gegulung rimah-rimah we. Ayo kayak maju. Wah. Wah, bejo ora kena iki. Wah. Ini.
Gloke hit. Aduh, ya tarik jokos. Cadak sirahe hit. Jordan. Kowe sing jeneng Wisata anake Prabu Baladewa. Dasar kepara nyata. Kowe Prabu Surya Kupala. Ya, aku Prabu Surya Kupala. Bapakmu wis mateni bapakku ya kuwi Prabu Amsaraja. Utang nyawa, saur nyawa. Ndi bapakmu? Rasah goleki sing ora ana. Wah, kok saya nyedak iki. Rasah goleki sing ora ana. Ora perlu ngepok senggol Kanjenge Rama. Wisata wae ayo nono. Wah, bangsat elek jeleh urip. Sadurunge mateni bapakmu kowe dhisik sing tau tapke nyamu Tamparono. Wah. Wah, siap. Siap. Wah. Hei, panas maning jajaran Surabaya. Harus maning jajaran bane iblis ayo Surabaya. Wah. Saking jagat gelag-gelang bumi panas maning jajalanat. Weh, Surya Kupala, ayo. Sing jalanake Prabu Amsaraja layak to layak. Cakrike padha grangane. Indah-indah ratu buta. Perang yen kepepet terus nyot. Ayo, gage iki cokoten. Cokoten. Ayo cokot. Cokoten Prabu Baladewa. Pancen aku sing mateni bapakmu Hamsa. Nek pancen kowe anake lanang ora trima, ayo mumpung saiki wis adu arep karo Prabu Baladewa. Kowe arep ngejak cara kepiye? Prabu Baladewa ning kowe wis jalari sedane Sudarmaku utang nyawa, saur nyawa. Ayo manuta tak untapke nyawamu. As keparat rasa kakean wis kepara malah kowe tak cecelitu kak. Cangkemmu. Wah, paling jangan habis balap. Iso rata-rata Surya Kupala rata-rata iblis nang kowe. Wah.
ratu apa kae? Edan ran. Wah. Nyoto tenan nyoto, Ratu Mandura. Ratu sing tapan. Wah, tumandang karo muring-muring nganti aku ora kober males. Yo, ndak dikira aku ora iso males. Wis ben. Kowe mau muni ngonekke aku ratu nek kepepet terus nyokot wis ben. Janjile no sing pengapit tampanana cogot pedhot gulumu Baladewa. Antemo. Ayo kakek ngantemo Prabu Baladewa. Wah, iya. Sabar, Mas. Ah! Ejan manus maning jajaran karing bawane Blesngat. Wah. Parat mungsana tatanan. Endah ta kowe ratu, buta ratuning buta kowe ratu. Nek kepepet nyokot kowe. Ayo maju meneh. Maju meneh gelem tak tibani Kyai Nenggala kowe. Aja ino. Wah, edan. Wah, edan. Pusaka apa kae? Muruk kaya ngono elok-elok ngedapi-dapi dayane. Tujune aku iso ngendani ya, apa dikira Surya Gupala ora duwe pusaka sing ampuh. Iki pusaka pamungkas tekan muluh gading tampanana mamprung kowe Baladewa. Ampanana ayo, Surya Gupala aja mundur. Aja endo kowe. Wah!
pripun jago kula kena dintelke to? Nyatane Prabu Baladewa nganti kontal kaya mangkono. Lah nggih. Sakniki to. Saiki acara wong main kertune lagi apik-apike. Neng mengko kira-kira jam 3:30 ya wis nyeremimi mesti. Sampean senengane nyepeleke. Lah didelok wae mengko piye? Kalah njur apa sing ketok didol ayo. Nek jago kula niki tetep menangan, Dik. Piye, Ger? Anak Prabu Surya Gupala. Niki, Palemban Prabu Baladewa kula tamani pusaka saged kontal kaprapal kendang kaprajondang. Tegese kuwi. Tegese durung tumekaning pati. Prabu Baladewa isih urip ning Empu Neti. Ora masalah, ora masalah. Nanging pusaka kula menika pusaka ingkang ampuh dayanipun. Percaya. Neng durung bisa dipesake. Nek Ratu Mandura kuwi wis sirna, merga tok tamani pusaka ya mung kontal wae. Dadi durung karuan nek wis mati. Lah, mungkari tibane nek ndi mau? Nek tiba ning watu ana dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama isih urip. Kemungkinan yang kedua wis sirna. Nek tiba ning pangkuan, aduh. Jatuh di pangkuanmu sayang. Mbok ampun guyon to, Kang. Tepate. Lajeng prayoginipun kados pundi menika Pak Bapa Panembahan? Doyak. Dibukteke tibane ning ndi lan wis mati apa durung? Lan babagan iki aja ketangguhan, Ger. Reh ning sing wis dadi jalaran sedane Sudarmamu ki ora mung Pandhawa, ora mung Baladewa. Ning ya karo Pandhawa. Dadi karo ngoyak Baladewa Pandhawa ya kudu tok sirnake sisan. Alah dalah. Iki. Yen ngaten nyuwun pamit badhe mbujung Prabu Baladewa lan nyirnake para Pandhawa. Nah, ngono. Sing ati-ati. Muga kasempatan yo, Ger. Dipate. Awake dhewe dadi penonton mawon, ngawat-awati. Monggo Kakang Durna. Kados pundi Siwa Pragata? Rama Prabu malah kendang kaprajondang. Wah, pripun niki, Ger? Prayogi dipun tututi mugi-mugi rahayu Kang Rama, Ger. Nggih.
Andra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrek palugon lakuning lekas lu kita linuting kidung oh kadung kadereng hamomong mangun manah rahayu ayo hono tanah golong gumolong manadukara karna nira hangapus Iwang sukma jagat mangajulih ong dawn langgeng kadanging pun kakang Yayi Jodipati pun kakang pasang pambagya padha kanthi raharja si Adi prapta ning Ndrawati Sena wah Criteng Kresna kakangku ya antuk pangestumu slamet tekaku ning Ndrawati mung wae basaku katur ana ngersane Criteng Kresna kakangku banget tak tampa ndadekake bombong penggalipun kakang ingkang rainggal bruci pareng ngaturaken sumengkung pangabekti Kang Mas bungkik setyaki tak tampa ndadekake bombonge anak pun kakang Jodipati Sena Criteng Kresna kakangku piye katon esmu semengko pengawak Bajra gita-gita hanem gati ana wigati apa Yai wah Gusti aku tak takon jare Kresna kakangku kuwi titising Bathara Wisnu kena apa dadak takon apa to wigatine sowanku ning kene yen pancen Kresna kakangku ora bisa mbatang apa karepku sowan ana Ndrawati wah lereno wae lemu dadi Kresna lara apa to ya lagi iki ana dayuh kok ngajak Sulaya ora nggo kabar apik nanging malah ngundhamana Sena najan pun kakang iki titising Wisnu nanging pun kakang iki ya kaya si Adi tan perbeda sih kedunungan wadak tekse sih kadunungan ina lali luput lan apes yekti ora ana kang bisa sampurna kejaba mung panguwasaning Hyang Maha Agung mula pun kakang ora wenang bisiki prayogane
Jalarana nganggo sajarwa kelawan pun Kakang Werkudara. Yo, pancen wong pinter, omong ora kaya Ratu Ndrawati. Kresna kakangku, sena piye? Coba aku tak takon. Kewajibanmu ning Mercapada kuwi dadi apa? Pun Kakang minangka dadi pamonge para Pandhawa. Gambarane Kresna karo Pandhawa kuwi apa? Kaya dene kreta sakjarane, kreta jaran sakusire. Kretane sapa? Jarane sapa? Kreta jarane Pandhawa, kusire pun Kakang. Yo, yen pancen Kresna kakangku ngakoni dadi kusiring Pandhawa lan jagat nekseni yen to Kresna kuwi kadange enom Prabu Baladewa. Lho kusik. Kok ngembet Koko Prabu Baladewa banjur? Yo, merga sing tak takokke iki pagepokan karo jangka jangkaning dewa kodrating jagat. Yen besok kuwi bakal ana perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Upama bener perang bakal dumadi, kira-kira Baladewa kakangku bakal melu ngendi? Ndumbani Pandhawa apa bakal mbelani Kurawa? Wah, aku takon kaya ngene iki sing tak nggo dasar. Ranin Baladewa kakangku kae kabeh disrawungi, Kurawa dicerak kakangku mbok menawa krana kabeh sedulur, kabeh direngkuh dadi keluarga. Nanging besok bakal melu ngendi? Yen pancen Kresna kakangku ngaku dadi kusiring Pandhawa, najan Baladewa kuwi kadange sepuh Kresna kakangku. Pitakonku iki mau piye? Jlitheng Kresna kakangku. Werkudara piye? Kresna kakangku piye? Dadi glethek petele sira Yayi ngundhamana lan nguyak rembug marang pun Kakang. Yayi, nguyak rembug piye? Gampange pun Kakang supaya nanting marang Koko Prabu Baladewa. Ya ngono to. Antarane mengkono kuwi mau. Lah iya to Sena. Yen tumrapun Kakang bab Koko Prabu Baladewa nggone tansah cecaketan, ku ora dadi ngopo lan prayoga wae. Krana ingkang jenenge Srawung lan Mitran kuwi ora bedak-bedake. Apa maneh kabeh tinemune sedulur utawa kadang. Nanging tetep kudu eling, waspada lan kudu bisa milah-milahake endi sing ala lan endi sing becik. Yo, nanging upama ditraju saka pangrasaku Baladewa kakangku durung tau labet karo Pandhawa. Kepara malah Pandhawa sing wis kulina nglabuhi karo Baladewa kakangku. Kosok baline Kurawa durung tau nglabuhi Baladewa. Nanging kena ngapa upama ditimbang ngono Baladewa srawungi malah akeh karo Kurawa tinimbang karo Pandhawa. Malah luwih akeh melu Kurawa. Lah yen ngrembug bab labuhan upama si Adi wis tau nglabuhi karo sapa wae, kok banjur tok ucapake iku si Adi tekse nggone labuh labet utawa tetulung durung ikhlas. Mongko ana saweneng piwulang nyebutake lamun sira dedana weweh tetulung iku bebasane tok ulungake tangan tengen nanging tanganmu kiwa aja nganti weruh. Lan yen tembungmu kaya ngono kuwi tekse si Adi ngundhamana lan durung lila, durung ikhlas nggone tetulung utawa nglabuhi. Ora prayoga Yayi. Wah, ya wis. Banjur babakan Bratayuda Baladewa kakangku bakale melu ngendi? Sena. Yen babakan perang Bratayuda besok Koko Prabu Baladewa bakale nglabuhi sapa pun Kakang ya ora bisa paring dawuh pengendikan. Krana mesine iku wewenange pribadi Koko Prabu. Apa meneh perang Bratayuda iku dudu perang ampyak awur-awur, nanging iku perang suci sing nganggo tatanan. Nanging percaya marang pun Kakang Yayi, najan katone Koko Prabu Baladewa kae piyai ingkang gampang dukane, nanging Koko Prabu Baladewa watake jujur lan wicaksana. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Endi kang bener mesti bakal dibelani. Yai Sena. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyokra ring Resi Jahnawi Suta. Kan munggah kalihira ing rata. Mangsuli saros ngajeng
Prabu Baladewa ingkang ketaman pusakanipun Prabu Surya Gupala ngantos kendang kapracindang kuntal kaprapal dawah wonten negari Ndarawati saengga cipta renggane Yayi Prabu Kresna aja kaget pun kaget